sungkeman, Ibu. Iya. Aku kemarin mendengar dari suara tetangga. Kenapa, Le? Bapak malam takbir malah karaokean, Bu. Mosok to, Le? Malam takbir pamite bapak malah takbir. Bapak nyapa? Karaokean. Bapak karaoke. Orang malah takbiran, orang malah menyambut Mosok tahun toh? baru malah karaokean, Bu. Bapakmu Bapak sing wajahe kaya nyambek wi. oh, Gelem karaokean. karaokean. Ora malah ge nyangoni kowe. Ora, belas Bu, belas ora disangoni THR, belas. Bapakmu wi. Mosok to bapakmu wi? Aduh dah. Belas. Kok bangga? Todong. Aja nyebut jenenge Nikan Salindrek. Le urung wajahmu remuk le. Syukur Pak we. Mongko we mudar kowe. Mulih. Kowe wani ngancik omahku lek ra remuk dasmu. Piye to, Lek Ki? rawe ngalih. Saiki. Piye to ki? Ngalih. Takbiran. Riyoyo renek batak ra apa-apa penting kowe bongkok. Bar. Takbiran. Bar. Hei. Apa? Bapak. Bapak opo? Ya toh? Bener toh? Bapak Opo? nyapa le bapak? Kerasa nyedek-nyedek aku wis tak Karo- untal dasmu. Karaokean karo LC katok sak mene-mene. Karaokean. Modar ki kok aku. Wes, wes, mau aku. Jane kurang apa to, Mas? Aku kurang apa? Hah, wes syukur we. Aku kurang apa, Mas? Apa kurangku? Apa aku gak ono apa-apane? Padahal wis tak apa-apane. Hei, Eh. wes piye? Ganti peran nek. Aku wegah aku dadi bapak ora kajen. Iki pergantian pemainnya ning nggur karek siji lho. Karek siji nggone. Kowe dadi anak. Wah, aku dadi anak. Lah dadi anak iki mesti disayang. Sangoni. Sapira salah anake mesti iki lho cocok aku nek dadi anak seneng aku. tangkap Mas Sabar. Dadi anak. Ayo, turuk. Duduk lah, adewe bapak ibu. Ibu. Pak nih. Yo. Rene apa nih? Piye ibu Bar iki sungkeman. Heeh. Iki ditata sing rapi. Ben ora ireng kabeh. Nek kangen tak wedaki to sini. Ibu. Piye, Pak? Iki malam takbir. Yuk. Malam takbir kuwi sunah rasule. Maksudnya takbiran. Tapi aku krungu suarane tangga. Nyapa Pak Bu. nih? Ya ampun. Urung anake dhewe. Anake nyapa to nyapa urung apa-apane kok wis anake dhewe. Nyapa Pak nih? Anake dhewe kan wingi kan pamite dina iki takbiran. Terus. Tapi jarine tangga sampe ngomah bengi iki malah balapan. Bapak sapa sing ora wirang? Ndek mau ki tak VC ki takbir keleleng lho Pak. Assalamualaikum. Cewek meneng sik ning kono sik. Wis syukur wis. Pamite iki takbiran. Takbir keleleng ki Wis lho. mbok VC iki takbir. Wis tak VC. Jarine tangga sampe ngomah ki lho. Jare tangga sampe ngomah ki malah balapan karo kancane, dem-deman karo kancane. Larangan kok adalah perintah kaya bapake ngono dem-deman ngono. Wah, ora nek aku. Sapa wong tuwa sing ora wirang? Pencemaran nama baik jenenge awake dhewe malah elek ngene iki. Ya apa ora? Ya Allah Pakne wis gak pisan pindho lho ngono kuwi. Padahal sesuk bodo ran ning ngapuran saling memaafkan kok anake dhewe tetep gawe ulah. Piye ngono kuwi? Sampeyan iso ngomongi anake ora? Ya karo kowe ya, Bu. Iya. Ya karo. Tok. Lho lah kae anake, lah kae lho. Anakku rene anak rene. Kangen ndi? Takbiran. Ngendi? Takbiran, Bu. Teko ngendi? Takbiran. Cangkemmu teko ndi? Takbir. Tekoni cangkeme kok moyah nangi. Takbiran. Takbir apa takbir? Takbir apa takbir? Ding ding nang ding ding tang. Bu aja kene Bu. Malah buke ngono. Aku takbiran lho, Bu.
Atasono, Pak, atasono, Pak. Takbiran kok mripate abang. Takbiran nok montone abang. Lambene kok mambu. Lambene kok mambu naga. Aku ki ngono Kok wajahe kaya naga ya kan. Nah yo. Bapakku yo naga. Ngawur. Aku iki ula cilik. Piye? Kowe ngaku Kowe ngaku apa tak sodet? Aku lho takbiran tenan, Pak. Takbiran apa mendem? Takbiran, Pak. Ya Allah, ya Allah. Maling nek rung bonyok, kuwi mesti rung gelem ngaku, Kowe takbiran apa takbiran? Iki sandale sapa iki? Selopku. Takbiran apa takbiran? Takbir. Takbir ngaku kowe Ngaku ora, ya Yakin, Pak. Bu, aku teleke lho iki. Anak teleke lho iki. Ya ora, Nduk. Ampunen nek telek tenan. Ayo, kowe ngaku apa ora? Ngaku apa tak pecuti? Ayo. Aku takbiran kok. Ayo. Takbiran apa mendem? Apa balapan? Jare pamit tak buta kok ora iso. Dikandani wong grek. Wis, Pak. Rumangsane apa? Ayo, minggat ora? Bapak wis, Pak. Rupane kok ngece. Bapak wis, Pak. Aku takbiran. Aku gocelono. Wis, Pak. Tak aku apa sing mateni, Pak. Walah bangetan ta ya. Ngene bojoku mentolo mangan kayane, ya Allah, ya Allah. Piye? Mangko dindi gak bener, bapak ra bener, mak ra bener, anak ra bener. Dilanjut apa ora iki? Sungkemane dilanjut ora? Gak wis, jan. Nyapa? Ora sungkem-sungkem rata jaran aku. Lah nyapa? Genep diterusne yo, glepot awakku. Iya. Kok marah-marah toh? Piye iki namanya tidak profesional Tidak kerja. ya, ngono. Gimana sih? Profesional sih profesional, tapi ini awak saya remek, gepui. Rumangsa. Aku arep males karo dalange sing opahe kono. Sampai aku kurang ajar mulai ra Wis bayaran. saiki sampean dadi apa? Wis entek Dadi kok. apa? Aku wis gak dadi-dadian gak pateken aku. Dadi gareng. Ah. Dadi gareng. Topine ae digosik ini. to, topine Topine digosik ben Heeh, nek ngono malah ora kaya gareng. ben ra kaya Power Kuwi lho Rangers. jane rinjinge sapa kuwi jane iso digawa ning dhuwur panggung kuwi lho. Bah rinjinge nggon rias mau. Ngawur ngene tuan rumah barang mbok gawa. Ora, ono kok. Tase sapa kuwi? Tase simer-simer. Tak ki ngadai sandal lumayan. Topine digosik to, topine gareng lho. Heeh. Dikerencet sik. Ngono. Walah, alah, kaya ayu-ayuwon mangsamu. Kowe iki kaya penyanyi rock ngono kae. Dis karo rambutnya di apa? Diore, dijambak. Diore terus dijambak. Ayo. Wah, piye? Kowe nyambut gawe ora ngantek anu suwi kok wis rupane celonengan ki lho. Ora perkara kuwi lho diobo-obo awakmu karo niken iki. Ya ora ya sepurane ya Pak De, sepurane. Sampeyan kasine iki ganteng. Lho. Lahir batine apik. Estun iki. Iki lho seksine. Awak dhewe iki ketemu ya ora pisan pindho ning wis peng 5 ya ta. Peng 6 iki. Sampeyan ki tak akoni apik. Apik. Wong cilikmu biyen jemblu sing ngomong aku, Nduk. Nggih, astu Mas. Oh, nggih ta? Nate didusi kalih niki nggih riyen. Lho, dileblebne ning jeding, dilebleb. Menengo sik, menengo. Dileblebne ning jeding Mas anggitmu Mas ya Allah Mas disiksa Mas. Kok kejemen to? Kok kejemen lho. Mosok cah cilik lho Mas dileblebne to Mas. Ning padahal awak kuwi panas lho Mas. Dileblebne ning jeding ngono kuwi. Niken. Ya Allah kok. Niken. Bareng gede ngene iki ya. Kadang no Mas aku lek gak mentalan ngono kae no tak kei dhuwit. Terus tak andokne soto ngono padahal cilik aku dileblebne Mas ya Allah. Mbok andokno soto aku wis tuwek ra ndek bam nduk ora das iwak. Biyen jajal sik ra ngandang andokno. Ngaku mangan soto Pak kowe mangan sok goyal gayir ngiwon. Ya apa kok tangane mesti ngene? Lah iya. Iki ngono nandakno gareng tangane cekot. Oh. Tangane cekot duwe maksud gareng ora gelem nyolong jupuk weke liyan. Oh. Sampeyan ngerti gak iki mau acarane apa? Acarane ulang tahun pernikahan. Ulang tahun pernikahan yang ke 27. Semoga sehat selamat wilujeng. Amin. Panjang yuswanipun. Awet leh momong anak putune. Berkah barokah. Angsal rahmatnya saking Gusti Allah. Amin. Ini yang dipengeni semua banyak orang. Ya toh pernikahan yang ke-20 anniversary. Anniversary. Aku gak iso ngarani itu seperi ngono.
Mas Gareng Dek niki Pak Haji Eko Nggih. masih lenggah mboten? Pak Haji Eko tasih lenggah napa mboten nggih? Oh nggih, bebele tasih lenggah, bebele wonten dangane penggalih minggah wonten ing pepanggungan. Napa Bu Ajah? Kalih Bu Ajah sekalian. Apa bedase? Monggo sing longgar pundi? Menawi karenan lho nggih, menawi mboten nggih mboten napa-napa. Heeh. Tasih lenggah mboten? Monggo Pak Haji Eko aturan minggah wonten pepanggungan. Nah niki momen langka nggih to. Jadi harus diabadikan. Oke. Monggo Pak Jeko katuran minggah wonten ing pepanggungan seperti itu. Cekar saking sasana panggihan. Nuniti panjenenganipun Bapak Haji Eko. Saribit ingkang garwa nuniti panjenenganipun Ibu Ajah Asih. Mboten sias ngono to. Foto kali Mas Sabar. Ayo. Weh. Mas aku. Duduk dulu Dek Niken, istirahat dulu nanti lagi. Ya. Diterusne Mas Gareng ya. Nggih, monggo. Mbak Enggar karo Mbak Dwi jumeneng bareng yo. Ayo, sepati co. Ayo, balik ke gamelan yo. Yuk. Yuk. Hop. Selamat malam, Mbak Enggar, Mbak Dwi. Selamat malam. Salaman sik karo Mas Gareng, halal bialalan dulu. Minal aidin wal faidin, ya Nduk Dwi. Nggih, mohon maaf nyuwun sewu. Ngapunten. Nyuwun pinten? Nyuwun 50. pangapunten. Oh, nyuwun pangapunten nggih. Mbak Nduk Enggar, minal aidin wal Ninul. Iki lho Om iki. ayu marpate kok dawur. Enje Iya, Nduk. minal aizin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Maaf. Oh maaf, Enje. Iya, Nduk, tak sepuro kabeh luputmu. Nggih to. Sak gedhe-gedhene nggonamu sik gedhe nggon aku ya. Wah, alah. Aku kan duwe. Sepuro kuwi lho dosane. Nggih, Dik Enggar, Mbak Dwi, monggo iki badhe. Iki ana pamundutan Napa? Mbak Enggar karo Mbak Dwi. Ya kuwi saka lumantar WhatsApp. Milih sampean tembang kangen apa podang kuning. Ya. Nggih, tembang kangen mawon. Oke, Mas siap. Sabar. Buka saka tenor digayengke. Ya, Mbak Enggar karo Mbak Dwi. Tembang kangen. Dados jogeti Mas Gareng. Ya. Yo. Langgam sik. Ya. Langgam sik ya. Langgam sik Ya. yo, Aryo. Jangan kok ejak. Kakean nastarmu, Mbak. Oh iya. Sing ndi? Wah, sing ndi? Bon, ya. Yuk. Waya wengi udan krimis ra wis banyu kantu metis ganti sisi nangis wong sing tak tresnani ikoni Tayub nih. suara jroning uripku yen ora sumile angin tansah duduk
Dilanjut Mas Gareng. Wayah ambekanku pedhot. Ayo, ora kena kudu semangat. Heeh. Diwalik slendro, sepatu slendro. Ngladeni sing pamintane slendro. Siap, nggih. Dek Sinta jumeneng. Sinta jumeneng Ayo, kalih. Sinta tok wae. Sinta tok. SWP. Ayo ta, Sin. Bibar Mbak Enggar Pawon, Dek Sinta. Ya, sepati slendro. Heeh. Selamat malam. Nggih, sugeng dalu.